Buana saiki yo ora duwe. Nek sik enom iso dipodat ya. Kok iso pasiun. Mar. Ya urung oleh. Hmm? Urung oleh. Piye? Urung oleh. Wong sik lara lho. Rono. Ben mari sik. Iya lek rene aku mung sugeng. Lah iya. Sik ben mari ben akeh. Nek njaluk apa ora ngeteri aku ngono. Aku ya wedi njiten ya. Oleh ngapa ora gawe boy. Sik ben mari. Omongan geng aku ngono. Nek mari kok oke men dong esuk kan. Enak dong esuk wedok iki. Dong wedok ki ngene kok gak kaku. Dong larang dodo kaku. Diwehi teri. Aku ya duwe teri. Dijoko bothok sumben. Cek wae tak gelem karo pari wae. Eneng dong wae teri apa ya enak apa piye? Oh, gak enak. Ya ora enak. Ngene biyen ki julang bayi segane gaplek ning enak eram. Sirku de gaplek kok Ima kok tak dang ya tak kirim nih Buana anu Jawaku. Buana Jakarta. Tak PP iki sik panas. Jamilah yo duwe omonge. Kaene kon ngirimi. Heeh. Saiki lah koang. Kayu ke kudu gawe kayu tos. Ya wet-wetan. Buana saiki yo ora duwe. Nek sik enom iso dipodat ya. Kok iso pasiun. Lho boy sik turu lho. Kok anake luwe. Bos. Mau cak genem-genem mbokmu malah ngorok. Nyita, Mbak. Wong tuwek tandang dhewe aku ki. Omonge kengken nyita, ora nyita to. Ya mbok. Urusane kono. Anake ya golek kerja dhewe iki kene yo wareg. Lah kowe iki dibawa telo sawit kena kok sisihne kono lho Ning. Oh iya. Kek diutuh-utuh kok rak seneng kok marek. Sawit e loro apa telu ngono lho. Ya. Sawite gontah apa piye ngono. Kono sisihne genemang. Kek gelis empuk. Nek dodai brek-brek kok. Heeh. Nek niat rono ngongak nek kakangane ora mangan-mangan. Opene lis wong anak-anak.